saring pupusi nangget sastra kang datan kinocap sasat asor dumadine mangolah kredaning bangsa sekar harum rinepto cariyos winastan tuhu mula padha den katekno Tino Nasri pasewakan ing kadaton lan gahing dampar contoh manengko
Waro sekti nyoblos perang Singolodro. Waro sekti nyoblos perang Singolodro. Lawan pusakane Pecot Yayu Samandiman. Lawan pusakane Pecot Yayu Samandiman. He ha om ya.
samudra ing neraka siyata ing yuda lawan raja Rai Singa ngasta kancanane Bacot Yai Samandiman tapas perang pupus Singa alas sopan ayo hae ayo hae ayo sakti trapas ing prajurit ing Singa pate pusakana rawan bapati ing Singa kabeh atur lebur dening Warapanaraka Bacot Samandiman suwarane becah angkasa ayo hae ayo hae ayo hae ayo hae sarwa ireng sanjangane yaktine adu kasetan haprang tanding ing ngalaga kolor kang dadi gamane mangolah kredaning beksa rinangket pati
Ayo iki. Para kaulaku kabeh. Yektine adu kasekten pandataran kawiwitan. Ayo. Ora ndelomok. Ora ndelomok. Ayo. Ayo. Oke, baik. Ayo. Yo. Ora ndelomok. Ora ndelomok. Ono kopokku. Ora ndelomok sahabat Sagus. Yo, somo, maju mo. Ayo. Ayo, Lek. Ayo.
Ayo. Wae. Ayo nih. Yo. Gur semono kuwi katik dayanmu. ing negara Kalembati raja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Hanoman sikone putih sowan kapan cinta dicamule konangan hendra cepat mati nengan noman ora wati kate elatalan dalam kotiombo toko tilungan padha pati coblong omah gedhe kabeh dadi arep ing Anoman ora kelamana yo ae ae yo Sati elenge wis wantine Yo togeng, magrib togeng. Katon wis tumantang wayahe sembahyang nata biwajib kawuhe pangeran salat caka ing agama limang waktu tututan sakiwata tanpa tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga
ing tindak mungkar marit lan isa cangkepe prayogane ditambah salat sunate sembrono iku perintah agama Baik, satu persembahan kali ini persembahan sekedar mereka dari Surabaya. Tentunya kali ini satu persembahan, satu aransemen cantik Warok Ponorogo. Hadir buat panjenengan semuanya. Kali ini di rangkaian nomor-nomor cantik dan juga nomor-nomor bonus bersama Permata Musik Production. Kami aturkan banyak terima kasih mitra kerja kami, WEDW Professional Audio, Kiki Kreatif Multimedia, terima kasih. JD Olektik, terima kasih, dan juga segenap rekan-rekan dari channel kanal YouTube-nya Motor, thank you. Kali ini hadir buat panjenengan semuanya Davidia Salove bersama segenap rekan dari Permata Musik Production. Kembali Cayu kita aturkan teman-teman bonus bagi panjenengan semuanya bersama Permata.